Iki lho, ngelapi motor Bu Guru mbok menawa. Sesuk Senin meneh kerja meneh weekend kurang, Lik. Kaya aku ki lho, Mas. Kerja terus. Semangat ora tau ono praine. Iki do ngopo to ki? Sambat wae gaweane. Sambat sesuk Senin. Wis to, saiki akeh ono syukur wae ben lali carane sambat. Lah piye piye carane carane syukur? Ya wis ning gone Pak D wae. Pak D, Apa? niki lho carane nyukuri gawean niku pripun? Niki lho wong kalih ini do sambat mawon. Ngerti yo tak kandhani cah. Ndemben bapakmu lho lara wis direwangi mangkat kerja supaya awakmu ki iso sekolah. Lah saiki kowe wis iso kerja malah leda-lede. Ngerti yo, cah lanang kuwi nek klontang-klantung ora nyambut gawe ilang gagahe. Senajan kerjamu ki ra nggarai sugih, tapi iso kena nggo nyambung urip. Wong sing dibutuhke iki urip, dudu kudu sugih. Deloken kae ning jaba. Akeh wong sing pengangguran, uripe linglung, bingung ora karuan. Lah jenengan buruh napa, Di? Iki lho, ngelapi motore Bu Guru mbok menawa.